timbul dongo sesarengan tasih kapireng sumantenipun. Lamat lamat dumling ing angkasa sumusup himo himan toko. Soyon dedel hangayu wiyati satemah meratandani katarimo pamintaning mring Gusti ingkang hambabar kanugrahan suci wontening adicara sedekah bumi pertiwi. Sedaya tansah dipun paringi barokah kathah rejeki adoh bilai lumuntur dumateng para rawuh kakung sumudri mliginipun warga kelurahan Tanjung Anom samudayanipun. Dipun wastani purwo madya wasana sampun paripurna rerangkening adicara sedekah bumi pertiwi utawi nyadran bersih desa tondo yekti hangi caliring Sukerto mugi tulus mulya manggih raharja. Kula minangka pambiworo hamba bilih wonten tunodung kaping atur ingkang winastan waduk Gajah Mungkur bendungan Wonogiri menawi wonten kaladuk ing atur hanyuwun agunging pangaksami. Awit kuncaraning bangsa ngrembakaning budaya awit saking agunging Pancasila ingkang linambaran Bhinneka Tunggal Ika. Wabillahi taufik walhidayah warido wal kinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Numpak dokar mlayu ngulon. Sopo te sing sabar bakaling kelakon, yen numpak dokar mlayu ningetan, sopo te sing sabar bakaling ketekan, wis prasetyo, wis janji, yen ketan puluane, wis ketekan opo ta panyune, dalu niki nanggap wayang, sedalu natas, tuku Brambang nyang kutho Karang Nongko, nontok wayang dalangi Ki Dwijo Kang. Kasuwun dumateng panjenenganipun Bapak Panitia Sedekah Bumi Bapak Dr. Handes Joko Slamet Raharjo Angasto Gunungan Tondoyeti Satemah Wahyu Jodho Tumiyung pikantuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Agung badhe hamaringi minangka hamiwiti murwakaning pagelaran wayang sedalu natas samato ing gati sawego ing karyo kairing gangsaran. Para kadang Sutrisno Budoyo minangka tondo yekti pagelaran ringgit purwa sedalu natas dining dalang Ki Dwijo Kangko kanthi lampahan Petruk Mandito menika makarya sesarengan kalian Radio Tasma FM 99,40 miskain. Para kadang Sutrisno sugeng dalu sugeng hamirsani ngantos dumugining pari purno adicara suwun. Berbakat
sedinon ing pasewakan Prabu Sono Sutra Maneka Sebak Puspiteng Udyono Biwang panjerah sarawarukmo Bismillah murwaning akanda Rahayu Rahayu kang samyo makaryo Rahayu sagung dumadi Kandia nyebut asmaning gusting kang moho welas Kang sarto moho asih Amurwani narabuko kondo Nenggih negari putito Ingkeng kaiko adi doso purwo Di kemaran sami jadi linuwi dosa 10 purwa kawiwitan Sana tentu kata kita yang jawa tenggeng kaunggulan kanggosa sinonggo ing para tiwi kapiting samudro Para dini kata yang sambian gonoras nanging datan kadi kumlaring purjo ngastimo Ya sinebut ing negoro gajah uyo ya winastan ing liman nawi Marmo patut minongko pambul kading carito Alabet ngupun negari satus datang antuk kali sewutan jangkep sedoso Dasa negor kang panjang marangka bunjung Pasir bukir gemah ripah lo jinawi kerto Toto turrajo Panjang sayap di dewa pocapani bunjung luhur kami bawani pasir samudra bukir gunung
tulis kang sarwati nandur jinawi murakang sarwati nuku gemaka tondo poro kawulan keng sampita lampah dagang lelayaran arahinten dalwang lur selur datan konten pedotik labet tanono sang sayang yang dedalan adil pahjah semua monceng yang sambil kekriwatan salep di negari ketinggal jejel habib bin abben cukit tepung tarik tes papan biar temah rupak saking gemah rajaning projo karto dene poro kawo yang karena padusunan sambil tentermati dimungkul pangkula yang tetanem sampe ingon-ingon rojo kaya kebu sapi bidik iwen tanono cinancangan lamun to rahin waglar ing pangunan lamun serap suryo mulih marengganeng ke dewe-dewe Rajo tetepi saking marang muka para mantri bupati samya kontep kautamane wicaksana limpating kampro putus marang pangembating praja marma datan muka negara ngastina kena den aran negara kagedhe obore padang jagate dhuwur kukusi ado kelawan kuncarane lah sinten ingkang samangke hang renggane praja ngastina menang sirbut nyakrawati ambau dendro mereka yang hajuluk sang noto Prabu Duryudana Narayo Joko Pitono Hanggendari Suto Destora Satmo Jaya Trisang Tri Pamangsah Naling lengeng Berbondo Berbandu Berbondo Sugih Rojo Brono Berbandu tegese Sugih Wadyabala Kadang Kurawa ingkang cacah wonten santos kasisipan manudya sajuga ingkang asesilih Dewi Durasilawati kocap lan kasemono deng antos kami jil pangandikane sang nata Prabu Duryudana kasaru geger wonten masih banjobo waneh-waneh panerkane kinira sak lamunta sang Hyang Brahma ing kayuwangan Duksina ingkang hangit jawantah mring praja ngastina tepi dendelengaken geglo cethokan tanpa warana rawuh nyokadang perdana teng mandura Prabu Sri Baladewa